Kok bunyi ya? Apa sih yang sulit mati? Yeah. Ya ampun.
harass them. All troops deployed.
Thank you.
Japan a hero. Thank you.
Dut ah. Dut, ngopi sik iki mung dibah. Irungku buntet siji. Raudut, Pak. Dino raudut.
rumah saya nak turun. Yang luar. Siap, Bul. Udah, konon. Tamu tuh. Cek, bro. Lagi nge-push. Walah, rauh nubuang tuh. Gak mau, Bul. Wis mau ngeling apa? Koe sing wis mau iki. Pak PT nang dhuwur celuk ya ana. Wong erat nganu. Ping gledekan. Ku paling males ketemu dhuwur. Nasu. Ngopi, ngopi sik. Hah? Dokter sebelah siapa sih main? Dokter Faisal, dokter yang siapa sih? Sing nom-nom kita? Live YouTube ya. Ntar harus yang nonton. Rauh no, si Cito. Pancamu? Balik. Oke.
mantap. Thank you.
Is this